Ini guys, itu tandanya suhu pada berkumpul ya. Usok-usok. Lah iya. Ini sikile kuwi diparak ning bulan. Ini adalah Ante kok omahku kene to yo kok lali. Sekarang gue proses. Lah Pak terus kon nampane lek rokok ae kok Pak samboke ditampane yo goceng kok. Kan Pak Sambo nampane iki. Iki padha iki piye? Tak polisi. Kira-kira semene. Tradisi Jawa, tradisi Ya masuk Pak periksa lho. Ora nang sampluk kok ya foto. Ini kurang muncul kuwi. lah kae bodho teko. Dia turu apa ora? Tak tau turu Mbak Awan. Nek kasih Ya, dah kok iki. Jalan kaki serame ya. Nyapa ape mampu. Ali lah kok. Mulai sono. Ali guys, kan apa ya cuy. Asa medi. Ngene iki kan lek mbok ngene. Ini dunia guys. Itu tandanya suhu pada berkumpul ya. Usok-usok. Lah iya. Ini sikile kuwi diparak ning bulan. Ayo, Mbak Nur ayo. Ayo. Mbak Nur ayo. Dan nyusul guys. Iki aku Pak No. Ya Pak No. Bismillah. Mbak No ki marem metu kulon. Lah ngene ndongane Patrit ngapi ya. Ya wis dihapusi gelem. Wong bature metu kene. Iya nek dalane kono lho Mbak. Ya ora enak. Kan pokok. Iya dalane kene iki. Kelompok nek dari kok etan sampeyan. Ah iya aku Mbak No wis sakit kepengene. Wis kok kuliah dhewe Pak. Jalannya berliku. Bismillahirrahmanirrahim. Tradisi Jawa. Kita ke Bunda. Magrib kae iki lho. Isor apa? Pani adus. Lah napa? Lah sini wong ae. Iki wis dapur. Iki dhewe lho Mbak. Yo.